Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian ilmu tauhid menggunakan kitab Ummul Barahin yang diberi komentar oleh Syekh Abdasuki. Kita lanjutkan, kita sudah berada di halaman 236. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman naw'u tsani, anapun utai macam sing kedua, minal fawaidi sing berapa faedah. Wa huwa utawi an-naw'u tsani kuma barang yarji ukang bali apa ma ilal karomati maring pira-pira kramat. Sing ngajekno la ilaha illallah iku engko diparingi dalah, diparingi kersane Allah ya, diparingi keramat. Keistimewaan yang diberikan Allah kepada hamba-hambanya yang dikasihinya itu. Tapi bukan nabi, bukan rasul. Nabi rasul namanya mukjizat. Paminha mongko iku setengah saking al-karamat wab'ul barokati utawi nibaake barokah, maringi barokah fito'ami ing dalam makanan wanahwihi lan sepadane makanan al-to'am hatta yak suro singgo jadi akeh opo alqalilu barang sing sithik wa yakfi lan iso nyukupi opo aliasiru barang sing sithik. Jadi beda karo sihir santet. Sihir santet itu bersifat merusak, karo main bersifat berkahi, gawe berkah. Ora wis ngantek iso barokahi ya wis wae keramat dene. Kita SID ternyata cukup kabeh pirang-pirang. Wa hadza utai kila mau wab'un barokahmu iku mujahadun bisa disaksikan li awliya illah kanggo wali-wali ni Allah kasiran kelawan aga jadi jalah berkahi dari berkah. Iku ngantek ana wong iku husnudzon karo kiai iku. Husnudzon karo kiai iku antara lain misalnya ana kiai sepuh terus ahli wirid sing tinggalan ikhlase terus kok gelarno poso apa karpet atau disik poso waktu idaran wamu dahar tenggono iku kiai ne kondur yuk husnudzon karo kiai mau barokai poso sing bar jigo winara kiai mau bojone dijak jima kok ngono masalah ngene poso kene ben ki bekase pak kiai kae
muka-muka jadi barokah. Dialah anaknya jadi wong alim. Sing ditimbulkan dari jimak di tempat di mana duduknya Pak Kiai. Khusnudzon Pak Kiai ora mungkin meneng tok. Umpama ketok meneng ketoke meneng mesti kalbune, kalbune zikir ning Gusti Allah. Iku barokah itu mus. Jalan sebab biaya Allah ridho, sebab biaya Allah paring putra sing saleh sing alim. Ente katus niku. Iki berkahi segala macam. Nah, kiai saiki mampir ngentekno kopi, ngentekno jajan ya. Lagi di sini mampir ku nimbul ke barokah, mula gue rebutan kiai-kiai. Nah, eling-eling Mbah Maksum. Rawuh ngono saanane alumni-alumni to teko. Mbah mungkin mampir ngen kula baru, mampir ngen kula baru lho ribut. Iye kepengen ngulyake, hormati, iso di rawuhi Mbah Maksum di zaman sih. Wa minna lan iku setengah saking al-karomat iku no. Taisiru dananiro gawe gampang tekane piro-piro dinar au darahima utawa piro-piro dirham au kinaihima utawa loro-lorone dananir lan darahi au ghairi dzalika utawa au ghairu dzalika utawa liyane taisir mimma nyatane saing barang tad'u butuh ilahi maring ma apa al hajatu kebutuhan pas dene butuh ya delalah engko dudu karo wong sing sedekah niku awe padha luar biasa ra sekadung ngono jadi kaya-kaya alam semesta lingkungannya itu dukung kabeh. Waqad kana halita manusa ana sapa ba'dul masyayikh sebagian pira-pira guru fi awwali amrihi ing dalam permulaane perkarane apa permulaane ba'dul masyayikh mu iku harroron tukang gawe kain sutra, tukang gawe kain sutra fata azzaro mongko jadi repot alaihi ngatasi ba'dul masyayikh apa suhulul hararati kesibukan gawe kain sutra memintal mungkin maka namangka ana sapa ba'dul masyayikh mau iku ira qadha nalikane nekani sapa ba'dul masyayikh wadhifatan ing sujin tugas le moco hirorotan bismillahirrahmanirrahim apa suhul hiroroti si kesibuan gawe kain sanggo sutra
Fakana mongko ana ngono sapa niku wau Abdul Masyekh iza qodho wa bifatan nalika wis nyelesaike ngono sapa Abdul Masyekh wa bifatan yang suci ning tugas. Zakara mongko nuri zikir ngono sapa sapa dene Abdul Masyekh Hu ing Allah yarfa'u haling angkat ngun sebuah Abdul Masyaikh roksahu ing sirane Abdul Masyaikh waya jidu mongkon nuli nemoni sebuah Abdul Masyaikh fi hoji ing pangkone Ba'dul Masyayikh dirhaman ing duit sak dirham yastari hale iso tuku ngono sapa atau kang tuku aja yastari kang tuku ngono sapa Ba'dul Masyayikh iklan dirhaman mau mutazalikal yaum ing kebutuhan makanan hari itu. Jadi kaya duit parinya Allah langsung. Asalnya dene tukang pintal, mungkin pintal benang sutra, menjadikan kain sutra. Tapi terus kemudian ada masalah agak tuanya sudah kerepotan untuk kerja seperti itu. Jadi gua belum dangak mendur, fikir terus kemudian dangak mendur, ujuk-ujuk memang kau ni sama duit satu dengan. Wan ukilah mesti ukil. Ani Syekhi Abi Abdillah At-Tawudi, kang bongso daerah Tawud, daerah Tawud tu satu apa jenisnya? Satu desa besar yang ada di Maroko di kota Fas, ada kota Fas di Maroko, kemudian di sana ada buah kecamatannya, buah desanya sebenarnya Tawud, nah Tawud itu karena dia di sana tak Tawudi. Anau yang satu ini apa anahu satunya Abi Abdillah iku ikhtaja butuh ke ngono sapa Abu Abdillah kiswatan ing pakaian di auladi kanggo anak-anake Abi Abdillah wa zaujati lan istrine Abi Abdillah wa kana namus ana sapa Abu Abdillah iku kasiral auladi akeh anak-anake. Bismillahirrahmanirrahim. Fashtaro mongkon wituku ngono sapa Abu Abdillah sukotan ing sepotong kain gua pirang meter. Wadah balang gua lumo, sopo Abu Abdillah biha kelawan sukoh mau. Ilal khayyati maring tukang jahit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atolan aweh ngono sapa Abu Abdillah. Hu ing al-khayyat
tolfaha ing ujunge. Bismillahirrahmanirrahim. Tolfaha ing ujunge supoh mau al-wahidah yang satu. Wa amsakalan nyekeli sapa Abu Abdillah tak tahu ana ngisore ngisore khayyab mau atau tarfah wahid kena ngisore tarfah wahid al-akhara apa atar oh ya contoh wa amsakalan nyekeli ngono sapa Abu Abdillah at-tarfal akhara ing ujung yang lain. Fajak ala maka tumandang sapa al-khayyab. Tumandang iku ya zibu narik sapa al-khayyab ha ing syukrah. Wa yafsilu lan motong sapa khayyab minha sing syukrah. Se'an ba'da se'in ing sebagian-sebagian. Jadi kain itu jadi barokah. Cekali ujungnya sesatu gitu. Cekali karo tukang jahit. Terus dipotong. Hatta sona'a sehingga iso gawe sapa khayyab asraban iddatan ing pira-pira bagian sing pirang-pirang. Tashhadu kang nekseni apa ala ada tu kebiasaan bi'an nazarika kan saat ini mengkonorah sona'a aswaban iddah iku raya kuno ana apa zarik iku min syukbatin wahidatin sangi satu lembar kain fatola maka jadi suwe apa zarika kejadian alal khayyati yang atasnya menjahitmu menjahitmu didemmu kok bisa ngomong ya makanya kita isi deh kok aku baru tak potongnya kok jadi cukup pirang-pirang gitu ya kok aneh-aneh ini Syekh Abu Abdillah At-Tawudi Fakola moga suatu ketika ditakok ke rakuat ini takon pakola moga takon sopo khayyab lahu maring Abu Abdillah ya sayyidi ya tuanku untuk penghormatan dipanggil sayyid hadhihi syukrah utawi ikilah potongan kain sing mung semuruh tok sing jenengan paringi kula iki. Iku mata timmu. Kurang napa hari suka abadan ing sawas. Pakola mongkon jawabi lahu maring khayyab sapa syekhu. Syekh mau sepuhmu khawfal fitnati krono khawatir fitnah otamat temenmu sempurna nopo sukma waromalan melemparkan sopo syekh lahu kanggo khayyab bibaqiha kelawan turahane syukbah lintah dihi songkong ngisore syukbah lintah dihi ngosong ngisore baqiha songkong ngisore baqiha jadi bareng ditakoke
satu sepirang itu kayaknya. Aku terus diparingi tambahan kanggo ben aja nimbulke fitnah. Jadi ternyata kadang-kadang metu kramat yang ngono kuwi ya kadang bisa nimbulke fitnah bagian kali itu. Nimbulke fitnah di kalangan orang sing ora memahami terus disempurnake wae ditutup wae ora usah wong-wong ben ora usah ngerti. Wa kana ana sapa ba'dul masyayikh sebagian biro-biro guru iku layan tasibu ora memulai sapa ba'dul masyayikh li zikrin kanggo zikir wala li sholat lan ora kanggo sholat ala sujadatihi ing atase sajadah ala sujadah sajadah di ingatasi sajadah ba'dul masyayikh fi khalwatihi ing dalem nyepine ba'dul masyayikh illa wa yakhluqu kecuali menciptakan sapa Allah lahu kang ba'dul masyayikh ala sajadah di ingatasi sajadah ba'dul masyayikh watah taha hale iku wong ngisore saja dadi darohimu utai bro-bro dirham watah taha ngisore saja orang yang kubal watah taha ngisore saja dadi darohima dadi mampure layak luku darohima yang berbuat dirham sudah dan kang anyar-anyar nah pas nyepi ngerwi gua nyepi kang sholat gua nyepi kang zikir gua neng sajadah ini udah sajadah kadang neng sore ujuk-ujuk muncul dirham-dirham anyar. Bagaimana anak-anak iku lahu kede ba'dul masyayikh mau apa ailatun keluarga ba'uladun lan anak-anak bagaimana mongko ono sapa maksyaru auladi mayoritas anak-anak ba'dul masyayikh bagaimana mongko ono sapa maksyaru auladi mayoritas anak-anak ba'dul masyayikh mau iku li ilaro au kali kene padha ningali sapa ailahmu hu ing ba'dul masyayikh ya khuzu hale tumandang sapa ba'dul masyayikh fitawaju yen madhep li salat iku salat dan zikir dan zikir iku yahdiquna. Bismillahirrahmanirrahim. Padha ngintik sapa padha merhatike sapa ba'du apa ailatun lan auladu mau atau ma'haru auladi bihi kelawan syekh mau ba'dul masyayikh ya tarakobuna hari podo nunggu-nunggu sopo ailah lan aulad mau podo auladi masyaru aradi nunggu-nunggu infisolahu ing rampunge syekh kapan rampunge sholate kapan rampunge zikire wa idam fasola moko nalikna rampung sopo ba'dul masyayikh sopo sholat dan zikire iltaqatu moko podo nemokke sapa maksyaru auladi tilka darohima eng nitili berapa dirham hmm.
Faminhum mongko iku diantara maksyaru auladi al-muqillu utai wong sing jipuk sidik. Faminhum lan iku setengah saking maksyaru auladi al-muqsiru utai wong sing jipuk akeh. Wadawamu lan biasa ake sopo bakdu maksyaru auladimu ala zalika yang atasnya mengkonolah katara kobun tak terus hatta tahadasu sekopo denerita ake sopo maksyaru auladi bikran zalik. Wasya'alan kuncoro terkenal apa al-hadisu cerita mangkoto'ah maka jadi terputus apa zalika mengurah kejadian. Jadi gara-gara mula kadang-kadang bahaya ada keramat atau cerita ke mana mana hilang. Waminaiku dengan sangking karomah anyang kasifa utai itu kebuka, jadi kebuka lau kanggu wong lakir wong sehari zikir muda wimud zikri an haqi kotima sang haqi kotibaran yuri juga ngarepake ngono sapa muda wimud zikri wong sehari zikir istiqmalahu yang gunak nama minato amin sayang makanan faya arifu mongko iso ngerteni ngono sapa muda wing zikri wong sing dalam zikir mau halalahu yang halale ma min haramihi sayang harami ma iso bijak ki sing halal sing haram wa min musyabahati wa min musyabihi dan sangat sepadane ya'rifu halalahu bi amaratin kan pira-pira tanda-tanda ya didukung iso nemoni ngono sapa uba mudawi mudzikri wa sedang mudzikir mau ha ing amarat ana gejala sithik ngono dhek wis ngerti oh iki sapa halal iki sapa haram imma min batinihi ana kalane saking jero atine zakir mau mudawi mudzikri dadi atine dora iki ana barang atine wegah ngono pokoke mangan wegah padahal barang enak misalnya. Ada dari atine sing tergerak mengkeret ora seneng karo oh delalah ki haram au min zahirihi utawa saking zahire wong kadang-kadang zahire duduk keringat dingin keluar padahal ora lara ora apa tangane kaya pedang misalnya oh iki haram au min ghairihi utawa saking liyane batinihi au zahirihi pokoknya dia ngerti, dalalah dipaling ngerti wi sebaiknya jangan dimakan, oh haram kayak ngerti, kayak usku dipangan baik dalalah haram wa karamatu hadzal babi utai keramat-keramat ikilah bab langsung dalam berikir bukan di ikhlas kukasih roh tenaga latuh sore so dihitung apa karomah illa annal mu'mina lagi hati-hati kecuali saat itu seorang mukmin ikulah yang bagi orang sejo apa ayak sida yang itu nuju sebuah mu'min dalam pikirnya aduh aku berarti paling keramat ah mu'min haing karomat bisyain kurang sesuatu minta adhi sang ibadah to'ate mu'min wa illa lamun ora layam bagi
ora ayak sidaya. Berarti dia ini ujui dakhala mengkomplegu alaih ngatasi mu'min apa syirkul khafiyu syirik tersamar terselubung wa mukira lan tertipu sapa mukmin bihi kelawan syirik mau wal ayahu tainun pertolongan iku billahi kelan Gusti Allah. Soalnya kok iso syirik piye? Berarti dene tujuane ora karena Allah ta ana tujuan lain, tujuan ben entuk rahmat. Iliya karena utawi Iliya krono utawi karamah mau iku min jumlah dima sayang jumlah barang golongan barang wajib bukan wajib apa ayu sofia yang tembersihake sopo mukmin minha sanging karamah mau pol bahu ing atine mukmin. Ainda zikri kalimat tauhid nalikane nyebut kalimat tauhid fal yaqta mongko supaya memutus sebab mukmin iltifatahu ing mengone mukmin ilaha bareng karoma bil kulliyah sama sekali di hatinya ada ono kentek pengen diparingi karoma ingin menggulai rizal Allah titik wal yakun dan supaya ono apa makhluk siduhu tujuan iman iku rido maulahu rido ne bendara iman ya Gusti Allah ala zila kholafat orang pengganti iku mojud lahu kudi rido orang pengganti wala ghina lan orang semukih di makhluk yang kanggo makhluk anhu saking ridomu. Bismillahirrahmanirrahim. Waku sifalan terbuka, dibuka. Opal hijabu hijab. An ainai qalbi sayang dua mata hatinya mukmin hataya tanazza sego bersih-bersih masuk mukmin bila rika enda mengkonara ainai qalbihi al-jalala keagungan al-adi mal-misal sing ora ana contone dadi ora atine mandeng ning Gusti Allah dadi terus niku wa biwaji hati maulahu tidak PTS yang salah ya. Mungkin kok ngajen niku. Ah ya Allah, wajihu. Lan ngadepi hu ing al mukmin. Sapa maulahu bendarane mukmin wi titik dibuang aja itu wa wajihuhu kenon tae bi ajaiba kelawan keajaiban wa asrarin lan pira-pira rahasia la yumkinu kang ora mungkin apa ayu abbira yen to nembungake mungkin redaksi anha sangi asrar dan ajaib mau apa al-makalu ucapan. Jadi Masya Allah aku dibaringi asrar-asrar ilahiyah ini yura kena mau
kula ana wali majelis niku wali nalika dene diparingi mukasyafah iso ningali asrar-asrar ilahiyah mau ora kuat. Ora kuat kaya wong nari-nari dan sebagainya. Ya tindakan-tindakan sing ora umum. Karena sing wali salim dene tahan terhadap itu. Karena hatinya mesti siap ke. Allahumma ya Allah iftah, mungkin buka pandangan lana kedua kita riza lika indah mengkonolah kasful hijab wazidna lan mungkin nambahi pandangan naing kami mimfablika sayang anugerah pandangan dunyan wa ukhra indah dunia lan akhirat ya arhamar rahimin wa'idat yang maha memberi belas kasihan bijahi sayyidina ini orang gunai bijahi sayyidil awalin nana diterapnya orang gunai bijahi sayyidil awalin dengan kehormatane wong sing dadi bendorone wong-wong sing dhisik iku den Nabi maksudnya wal akhirin lan sing akhir Nabi yina hiyo Nabi kita wa maulana lan bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ikhwanihi lan ing atase sedulur-sedulur Muhammad minan nabiyyin sayang biru-biru Nabi wal mursalin wa ala jami'il malaikah lan ing atase sekabehane para malaikah al-muqarrabin kang diparkake wa ila fadli hadzal kalimah al maring keutamaane ikilah kalimah la ilaha illallah wa malan barang yahsulu kang dadi hasil lidzakiriya kang ngomong mendzikir hadzal kalimah minal fawaidi saya berapa faedah asyartu wis aweh isyarah sapa ingsun bi qawli kelan ucapanku fi aslil aqidah di dalam asalik kitab aqidah wa innahu mongko saat ini zakir wong sing durung zikir iku yaro bakal iso ningali sapa zakir laha maring fawaid minal asrari wal ajaib bisa beberapa rahasia dan beberapa keajaiban mayo barang layat khulu resom lebu poma tahta hasrin dalam hitungan ini sore hitungan wahadal fasrul rabi utai kira fasal yang keempat tentang keramate wong sing dalam jadikan wa ya al-fasrul rabi iku akhirus sab'ah al-fusul akhire pitung fasal al-muta'alliqah al-muta'alliqati yang terkait menapa sab'ah fusul bi kalimat tauhid iklan kalimat tauhid jalna halin jadi aki sapa ingsun ing al-fusul sabatan ing pitu tafaulan krono tafaul mengharap baik warga lan punya pengharapan minal maulal karimi sayang Allah sing doro sing mulya ya Allah jalla wa ala halin moho agung sapa al-maula wa alal moho tinggi sapa al-maula ayya ja'ala ingin terjadi ake sopa al-maulana ing kita oh ayya ja'ala ingin terjadi ake sopa al-maulaha ing mau kabeh karomah bilang-bilang mau sapa'ah mau lana kaku kita wali jami'i ahbabi ahibbatina lan kaku sekabiani wong-wong sing
mencintai kita. Bidadeke hisnan ing minangka dadi benteng. Hasinan kang kokoh. Wa hijaban dadi hijab manian kang bisa mencegah minat ta'dzibi saing diazab. Bisaein saing lawan sesuatu min darajatin nari saing derajat-derajat negara. Neraka asap ikang pitu. Dadi nabi tong kuasal yo iben. Derajat apa darokatun nar biasanya darokatun nar tingkatan-tingkatan neraka sempitu bisa selamat kabeh kama anna halikaya saat menikmati insun iku khotamna wis mungkasi sama insun nazil akidah da ingkil akidah wasyarahna lamis jelasake sama insun haing halil akidah ditahqiqi makna kalimat ayyish syahadah lan negasake maknane dua kalimat syahadah narju hale mengharap sapa ingsun untuk kita dilawan tahqiq mau min maulana saking pangeran kita jalla wa ala ayyakhtima nyuwun ing yen to mungkasi sapa Maulana lana mungkasi kanggo kita wali jami'i ahibatina lan maring sakabeh wong sing mencintai kita wa ikhwanina lan kanca-kanca kita fid dini dalam urusan agama mungkasi dengan iku mau dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa darajatil iman lan derajat-derajat iman. Wa ya jumaalan muga-muga ngumpulake sapa Allah. Syamlana ing sedulur-sedulur kita wa syamlahum lan sedulur mereka. Sedulur mereka ahibatina Allah. Asar al-mauti dan sa'usih mati ma'a awliya'ihi sertane wali-walini Allah al-muqarrabin kang diparkake ahli na'imi hiyo pemilik berapa kenikmatan al-muqlim kang tetap. Bismillahirrahmanirrahim. Warrawhi warrayhan lan ahli kepenak arrohi kepenak warroihan lan ahli pinaringan rizki fadli Allah lan nakhtim lan supaya nutup supaya kita hadza syarhal mubaraka ing ikhlas syarah sing penuh berkah insyaallah taala bi ad'iyatin mubarakatin lawan donga-donga sing berkah panakulu mongko ngucap sapa ingsun alhamdulillahil karim alhamdulillah iki mulai hitungane pensyarahe utahe sekabehaning puji kunillahi kagungane Allah al karimil wahhabi kang moho dermawan lan poho maringi peparing al-mu'tin ni'ami kang paring piro-piro kenikmatan al-jalilati kang agung liman kang wong-wong sya'a kang ngersa'ake ngono sapa Allah ing man bimahdi fadlihi klan murni anugrahi Allah la risababin ora krono sabab minal asbabi saing piro-piro sebab al-fatihi kang buka sapa Allah basairul qulubi ing basirah-basirah pira-pira ati atiku ningali ningali ati ra ora kaya ningali ning mripat bijudi kelawan kelomanane Allah hatta kharaqat sehingga iso bedah ngono apa basairul qulub binuriha kelawan cahayane basairul qulub hujubal kainat yang hijab-hijabe
makhluk-makhluk kulliha ya sekabene al-kainat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zufarat lan iso memperoleh napa apa dene basa irul qulub memperoleh bimuntahal arabi lan puncake pira-pira tujuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ta'i rahmat ta'zim dan keselamatan iku ala sayyidina yang asas tujungan kita wa maulanan bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'dinil kamalat kang dadi sumbere pira-pira sifat kesempurnaan bal wasilatil uzma lan wasilah sing paling gedhe dunyan wa ukhra ing dunya lan akhirat linailil muna kang memperoleh pira-pira harapan wal hajat lan pira-pira hajat wa yamdu'ul fadha'il lan sumbere pira-pira keutamaan wa asasi jami'il khairat lan dasare sekabehane keapian-keapian. Al-musyrifi kang apa jenenge bantu ala makhlukin ing atase semua makhluk lillahi ta'ala kanggo Allah ta'ala fil ardi was samawati bumi lan berbagai langit. Radhiya muka-muka ngeridoni sapa Allah ta'ala an ali sayang keluarga-keluarganya Muhammad wa sahbi lan sahabat-sahabat yang Nabi Muhammad al-lazina hiya wang ake hum utai mereka al-lazina ba'da ghaibatihi sa'use kondure jeng Nabi waluhuqihi lan nusule jeng Nabi birrafiqil a'la lawan Allah sing maha tinggi sing besok ngantani ning ngene swarga lupa bismillahirrahmanirrahim iku al-anjumuz zahirat aladina hum utawi aladin iku al-anjumuz zahirat mereka para keluarga dan para sahabat itu bagaikan bintang-bintang az-zahirat kurang arif ya az-zahirat panjang kang podo mencorong waladzina namung akeh mereka para sahabat, para warga hum utai aladzin iku al-qudwatu minangka suri tauladan lil khalaiqi kanggo pira-pira makhluk ba'dahu sawise Nabi wa hum hala utawi aladzin iku khairul ummati paling bagus-bagus ummah al-a'immatu kang dadi pira-pira pemimpin al-huda tukang padha iso nuduhake wa anittabi'in lan muga diridoni para tabi'ine wa man lan wong-wong tabi'an ngikuti sapa manhum ing atabi'i bi ihsan lan cara sing apik ila yaumi yub'atsu tumeka dina apa jenenge membangkitkan sapa Allah membangkitkan al-idzam ar-rufat ing balung-balung sing hancur berserakan dina kiamat. Rabbana ayya rabbana wahai Tuhan kami zalamna kakean lame zalamna wis zalim sapa kami kami banyak berbuat salah Tuhan kami menggolimi amfusana ing diri kami wa illam taghfir lan lamun boten
paring pengapura panjenengan lanat dumateng kami. Wa tarham lan ora paring rahmat kawelasan panjenengan naing kami. Lan agunanna moko yekti bakal ana temen sapa kami iku minal khasirin termasuk wong sing padha rugi. Rabbana wahai Tuhan kami zalamna wis menzalimi sapa kami ampunana ing diri kami. Banyak deh kesalahan yang telah kami lakukan. Kasiron lan akeh. Wala yaghfiru lan ora mampu ora iso ngapura azunuba ing pira-pira dosa illa anta kecuali sapa panjenengan. Faghfir moko mugi ngapura panjenengan lana dumateng kita. Maghfiratan kelawan pengapura min indika saing sanding panjenengan. Warham lan mugi melasi panjenengan innaka saktemene panjenengan anta ya panjenengan iku al-ghafuru zat sing akeh ngapurane. Ar-rahim tur zat sing moho walas asih. Rabbana ayya Rabbana wahai Tuhan kami la taj'al apun datusakan panjenengan naeng kami fitnatan ing fitnah lil qaumi zalimin maring kaum-kaum sing padha zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabji lan mugi nyelametaken panjenengan naing kami bi rahmatika kelak sebab rahmat panjenengan minal qaumil kafirin saking kaum sing kafir. Allahumma ya Allah ya ghiyasal mustaghizin wahai penolong orang-orang yang minta tolong. Wa mal ja'a bil faqat lan gon ngungsine wong sing duweni kerepotan-kerepotan. Al malhufin kang sedang mentu apa direpotkan sangat. As'alu nuwun sepengsun ka ing panjenengan ya arhamar rahimin wahai zat yang maha memberi belas kasihan ya dzal jalali wal ikram wahai zat yang memiliki sifat keagungan dan kemuliaan. Kula nyuwun as'aluka antaja'ala ing yen to dadosaken panjenengan ing kami semua ini muga-muga nggih fi dunya wal akhirah in dunya wal akhirah jenengan dadosaken min khiyari ahli la ilaha illallah termasuk pilihan-pilihan orang ahlinya lapan la ilaha illallah. Wa min khiyari ahli ma'rifat karena termasuk pilihan-pilihane wong sing ahli kenal kalih panjenengan. Wa antum mati alam yen to paring kenikmatan panjenengan naing kami asral mauti terbak dari kematian gawe seneng ma'al ahibati serta ni para pira-pira kekasih fi jannatil firdaus dengan gawe bunga ing dalam swarga firdaus. Bijala ili ni amika lantaran keagungane gedine nikmat-nikmat panjenengan. Jamila ru'yatika ing baguse saged ningali panjenengan ning swarga besok. Wa anta ghufir lan yenta ngapura panjenengan dumateng kita jami azunubina ing sekabehane dosa-dosa kita bila ubatin lan tanpa disiksa riyen dan ngapura tanpa disiksa ya Allah wala mihnatin lan ora ngudi coba riyen. Wa antu adya lan yenta nekaaken panjenengan anna sayang kita jami ataka atina ing sekabiane ana tabiatina ana tabiatina ing sekabiane beban-beban kami mungkin kada beban-beban kata menyakiti tiang
tetangga, sedulur, kanca. Bimah difadlika dengan ngapura lawan murni anugerah panjenengan. Bila khizyi dunyan wa ukhra lawan tanpa ahsar ning dunya lan akhirate. Ya zal fadli wal minnah, wahai zat yang memiliki anugerah dan podohi anugerah, minnah ya anugerah. Allah jadi naukidi, wahai zat yang memiliki anugerah yang besar. Allahumma ya Allah, laka iku kagungane panjenengan alhamdulillah sekabehane budi. Wa ilaika lan iku dumateng panjenengan almustaka utai tempat untuk mengadu. Min amfusina sayang diri-diri kami. Wa min awa'iqi wa min aw. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min awa'iqa lan sayang piro-piro gangguan-gangguan sing menghalangi mendekat padang panjenengan. Qad asura kang temen angel maha sertane awa'iq fi hadzal azminati indal kilah biro-biro zaman atok dadi kang angel apa sing qad asura apa annajatu slamet fa amin moga mugi ngamanaken panjenengan ing kami ya maulana wahai bendoro kami min dororiha sanging bahayane awa'ik mau fi dinina indram agama kita wa dunyana lan indram urusan dunia kita halan indram saiki wa ma'alan mengke hatta nafuza sehingga memperoleh bejo sapa kami bi a'zami ridwanika lan agung-agunge paling agung-agunge keriduan panjenengan fil hayati dalam masa hidup ini ba'dal mamat lan sausih kematian. Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin annahu ing satune aibi annahu lan satune kelakuan iku qad asarat temen wis menahan na ing kami kami terbah ditahan apa al-awhamu piro-piro salah-salah pemikiran kami kadang terkekang oleh pemikiran-pemikiran yang salah wal hawalan terkekang dengan hawa nafsu sehingga kita sulit untuk melepas diri dari hawa nafsu wa gu'ufat bismillahirrahmanirrahim lan jadi lemah lan jadi lemah anin nuhudi sayangin bangkit ila tamatu imaring bersenang-senang bimani ija janabika kelawan apa jenenge bentenge pendekatan pada panjenengan al-ali kang maha tinggi minna sayang kita apa sing dua ufat apa al-quwa semua kekuatan kami lemah Gusti tanpa pertolonganmu wa qadistad dalan temen dadi banget alena ing atas kita apa wisa kul kulubi tali-taline ati bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wa ab'afalan gawe lemah ing al-kulub wa amalan gawe buta ainaha ing matane al-kulub apa tawali tawali kong takwi orang yang lunun apa tawali zulumatika bertubi-tubine zulumatil ma'asih
bertubi-tubi ini kezaliman, kegelapan-kegelapan maksiat. Jadi betapa maksiat yang bertubi-tubi yang saya lakukan, ya Allah, gawe ambiar talining hati, damel lemah hati, damel buta hati ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tarakumu roni zunubi, lan menggumpalnya kotoran-kotoran dosa. Dosa ini bikin kotoran di hati, wus, menggumpal. Fakulubuna, monggo utai hati-hati kita ikuta beki menangis apa kulubuna. Wa tanohuran menjerit apa kulubuna. Batan dan bulan menderit. Wa indohika, senajan to tertawa, muncul tertawa minasang kita apa alisanu, lidah kita tertawa, tapi sebetulnya hati kita nangis. Wa turidulan menghendaki apa kulubuna anuhudo eng bangkit ilanailil kamalat, maring memperoleh kemuliaan-kemuliaan. Saukon krono bronto, kepingin banget ilahi maring nailil kamalat. Wayam na'o, mongko mencegah haeng kulubuna opo asru, tertawan tadi, tertawan oleh hawa nafsu. Wal amal, kebutaan hati. Walatu sa'idunan uraisa nurungi haeng al-kulub alaihi ngatasi nailil kamalat. Apa al-kuwa biru-biru kekuatan. Wala nafsu lan ura diri ini. Wala arkanu lan ura anggota tubuh. Fasirna maka jadi sepo kami ya maulana. Jadi sepo kami iku matruhin, wong yang terlempar. Bima biqi sijnil afad, yang dalam kesempitan, tempat sempit dari tahanan afad, tahanan-tahanan yang apa teh mukabbalin hale podo ditaleni tangane fihi yang dalam sidnil afat fisik kali kuyu di syahwat, sebab abote tali-tali syahwatmu. Fayadal fadlil adzim, wahai zat yang memiliki keanugrah yang agung. Alladzi la yuhaddu kang ora iso dibatesi apa fadli. Wala yu'allalu lan ora iso diberi alasan apa fadli. Wala yuqasu lan ora iso diukur apa al-fadli. Bimikyalin lawan ukuran, wala mizanin lan ora timbangan. Ya zal karomil amin, wahai zat yang memiliki kemuliaan yang umum, yang merata. Alladzi fadha kang melimpah ngono apa al-karam alal awalimi ngatasi biro-biro makhluk-makhluk kuliah ya sekabene awalin. Hatta tama'a sing kepengin banget fi yang dalam al-amim al-karamul amin mau sapa al-qaribu sing cedak ya pengen lebih mendekat panjenengan. Wa man lan mong huwa utai maniku fi ghayatil budi, sing jauh, sing kagian dosa mau yang tetap mengharapkan apa yang memiliki anugerah yang kemuliaan yang mencakup rahmati pandan mencakup seluruh umat. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ghayatil budi wal khusrani lan merugi. Qad amartana, temen wis perintah panjenengan nak ing kami. Ya dzal jalal wal ikram ala lisani nabiyika ing atase lisane nabi panjenengan wa rusulika lan utusan-utusan panjenengan. Iki kudune ngene wong ora jamak. Wa rusulika ngoten. Ora wa rusulika tapi badane sin ana wawune. Wa rusulika lan utusan panjenengan. Sayyidina ya bendoro kita wa maulana tekesi
ke bendoro kita, junjungan kita ke bendoro kita. Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bifaka kil'ani. Wah, apa itu ya? Ya Allah. Kelawan melepaskan orang-orang yang wongsing lagi dihukum dening sing zalim misalnya, melepaskan orang yang terhukum oleh orang yang zalim. Wa in qadhihi lan nyelamatkan al-ani minal asri sang ditawan alladzi dararuhu kang utai bahayane al-asri ku yasirun sithik. Wa ardun lan iku hanya perkara ne panen kang rusak. Panahnu mengkotai kami ya Maulana, wahai bendoro kami, iku al-hanun, kami ini berdua tertahan hakikatan dalam hakikoi al-kha'ifun, al-kha'ifun al-inqita'i, saya berdua khawatir saya yang terputus dimatung panjenengan amma saking barang yatimu kan terus menerus opoma minal khairil azimi sang kebagusan sang mulya mimma sanging barang. Bismillahirrahmanirrahim. Habauta kang wis paring hak anugrah to pungane kena sapa panjenengan bihi kelawan ma aulia akae kekasih-kekasih panjenengan fi aral dinani indra paling dhuwur-dhuwure swarga. Wala iwabu lan orano pengganti kemaujud lahu maring al khairul azim mau minal fauzi sanging berhas apa sanging selamat ningka sanging panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bijamili rahwani kelawan baguse dataring bumi min ala kulubina sanging lure ati-ati kita wazawatina lan zat-zat kita al maksurati kang tertahan wal mahbusati lan di siapa jenis di taman anitamat tu'i sanging bersenang-senang bila diri hadrati jalalika kan lezate pisowanan maring panjenengan alati layam alati hiyo hadroh mau ya layam beliku orang memiliki apa asobru anha sang alati mimma sang barang di lawan ma amartana wis perintah panjenengan ing kami ya karim bae zat yang maha dermawan ya wahab bae zat yang maha pemberi ya rahim bae zat yang penuh kasih sayang ya rahman bae yang zat yang memiliki rahmat yang umum ya man bae zat laisa ora ono iku mahu serta man fi tadbiri mulki dalam mengatur kerajaan iman apa sanin pangeran yang kedua tidak ada. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura panjenengan dumateng kami wari abaina lan maring bapak-bapak kami wari ummahatina lan kangge ibu-ibu kami wari asyakhina lan kangge guru-guru kami wa ikhwanina lan kawan-kawan kami wa ahibatina lan kekasih-kekasih kami wa zurriyatina lan jenengan pro dumateng turunan-turunan kami wa jema' lan mugi ngumpulaken panjenengan syamlana ing keluarga kami
bahasa melahumlang keluarga mereka bila mihnatin kelantan pono cobaan gede ma'a akabiri awliyaika dengan kumpul ke bareng kalian penggede-penggede ini wali-wali panjenengan fi a'la iliyin yang dalam swarga yang paling tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man'a wa man ajami'ina kok wa man'a ayo begini maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Repot saya kita beli dengan cepat-cepatan orang nonton mentahke kadang tim untuk ngecek orang nonton di kadang-kadang salah cetak air kosong semua tu. Wajib sampai nawa sampai bila mihnatin maka biri aulia ika fi ala iliin wajib waman ad ganti wajib dan mungkin ngumpulkan ijma. Mungkin ngumpulakan panjenengan jami anak yang sekabian kita asaran maut ini dan usai kematian dengan ngumpulakan fi a'lal firdausi yang dalam firdaus surga firdaus yang paling tinggi bila diri rukyatika kelawan kelezatan ningali panjenengan wa murafaqotiman lan ngancani tiang-tiang an'am tawes paling nikmat panjenengan alihim mengatasi man. Nyatane orang yang telah kamu beri kenikmatan itu minan nabi jin sang para nabi wasiddiqin lan wong sing padha bener-bener imane. Allahumma ya Allah infa' mungkin damel manfaat panjenengan bihadza syarhi kan ikilah kitab syarah kulaman ing setiap orang ya tanah gelem merhatike sapa mandi kan hadza syarah min ahli khair wal iman sing wong sing ahli kebaikan dan iman wa munna lan mugi paring anugrah panjenengan Allahumma ya Allah ala kulli man ing atase setiap wong hafidho kang gelem menjaga sapa man al aqidah ta ing aqidah aslahu eng asline asline man bihusnil khatimah kelawan pungkasan sing apik wal fauzi lan selamat beroleh sukses bi umumil ghufran sebab umume pengapura lan umum pengapura. Allahumma ya Allah ij'al mugi datasaken panjenengan hifdha oleh ngrekso akidah lahum kanggo man man hafidho mau nuron ingkang dadi cahaya aziman kang gedhe fi dunya wal akhirah wa aqilan mugi paring panjenengan him ing man mau bisa babia kelan sebabe akidah niku wau bila mihnatin kelan tanpa ana cobaan minal firdausi dengan paling surga firdaus ala-ala kang paling tinggi a'nal manazil fakhirah iya paling dhuwur-dhuwure panggonan-panggonan sing mega wahfadlan mugi reksa panjenengan ing kami wa iyyahum nang man mau kabeh wong mau wong sing ngrekso akidah mau ilal mamati temuku kematian mungkin jenengan ngrekso min jami'il fitani sayang sekabehane pira-pira fitnah wa ja'al mungkin dadosaken panjenengan benan ing dalam antaran kita wa benal zalimin antara wong sing padha zalim jenengan dadosaken hijaban mastura eng aling-aling sing iso nutupi bidinina indram agama kita wa dunyana urusan dunia kita ya azimal mawahibi
wahai zat yang agung peparinge, wal minani lan tegese anugrah-anugrah. Nah tawassalu tawassul sapa kami ilaika dumateng panjenengan ya Maulana, wahai Tuhan kami, finaili hadzil matalibi, yang dalam memperoleh inilah permohonan-permohonan. Kulliha hiya sekabene hadzil matalib. Bizatikal aliyyati, kelan zat panjenengan yang tinggi maha tinggi. Summa binabiyika nuli, lawan nabi panjenengan wa rasulika, lan utusan rasul panjenengan. Sayyidina hiya bendoro kami wa maulana lan gih bendoro kami Muhammadin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zin nafsi zakiyati, kang duweni jiwa kang bersih. Asyafi'i kang nyafa'ati, al-musyafa'i kang diberi hak syafa'at, indakano sandingi panjenengan. Sayyidil awwalin, kang dadi bendorone wong-wong disik, wal akhirin al wong-wong sengkeri. Sayyidina hiya bendoro kita Muhammadin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ahlihi, lan ing atase keluargane Muhammad. Adadama, kelawan sejumlah barang, sejumlah hitungan. Zakaro kang emut ngono, emut kaing panjenengan. Wa zakaro lan emut hu ing Nabi Muhammad, sapa zakirun, wong sing padha emut eling. Wa ghafala lan padha lupa, an zikrika sang zikir emot panjenengan. Wa zikrihi lan emot maring Nabi Muhammad, sapa al ghafilun, wong-wong sing padha lengah lupa. Wa akhiru ta'wana, utai akhir doa kami, anilhamdulillah, iya tegese bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah sekabiani puji iku lillahi, kagungane Allah Rabbil alamin, kang mengerani alam semesta. Wa hasbuna, utai zat sing nyukupi kita iku Allahu Gusti Allah, wa ni'ma lan iku sak bagus-baguse, sapa al wakilu, zat sing dipasrai, ai huwa tegese Allah. Wala haula, hale ora ono daya sumingkir, kemampuan untuk menjauhi maksiat. Wala kuwat lan ora kekuatan untuk nglakoni taat, illa billahi, kecuali kelawan pitulungane Allah al aliyyi, kang maha tinggi, al azimi, kang maha agung. Wa hasbuna, utai zat sing nyukupi kita iku Allah. Wa kafalan, wis nyukupi sapa Allah. Wa salamun, utai keselamatan iku ala ibadihi, ing atase hamba-hambane Allah. Allazina, ya wong akeh, istofa, wis milih sapa Allah. Wa sallallahu mukum-mukum paring rahmat ta'zim sapa Allah ala sayyidina, ing atas junjungan kita Muhammadin ya Nabi Muhammad, wa ala alihi, lan ing atas keluarga Nabi Muhammad, wa sahbihi, lan sahabate Muhammad. Wa sallallahu mukum-mukum paring keselamatan sapa Allah adada qatril amtari, lawan sejumlah tetesing udan. Wa adada waraqil asyar, lan sejumlah godonge pira-pira wit-witan. Wa adada masaqil jibal, lan sejumlah bobote pira-pira gunung. Wal ahjari, lan bebatuan. Wa adada rimali, lan sejumlah pasir. Wa zabadil bihari, wa zabadil bihari, lan untuke pira-pira segara. Wa adadal abrari, dan sejumlah orang-orang yang baik. Wal fujari, lan wong-wong sing jahat. Wa adadama, lan sejumlah barang. Yahtaliju, kang keluar masuk apa ma, filaili wan nahar, indam dalu lan rino. Wa ja'al, lan dadake panjenengan, mugi dadake panjenengan Allahumma ya Allah, hadis sholata, hadis sholata,
ing ikhlas sholawat lana kanggu kita najatan ikang dadi penyelamat minan nari sayang rokok ya wahidu wahidat yang satu zatnya ya ahadu wahidat yang satu sifatnya gak ada yang nyamai ya muhaiminu wahidat yang meliputi makhluknya ya qoharu wahidat yang punya hak memaksa pada makhluknya wassalamun utai keselamatan iku ala jami'il anbiya yang atasi sekabiannya piro-piro nabi wal mursalina lan piro-piro utusan walhamdulillah utai sekabiannya puji kulillahi kagungani Allah rabbil alamin kang menguasai alam kabeh amin ya rabbal alamin.